mulun kapur pur sang murbe ngerot ning sahana ningkang meringkan nang sing kasih kang sawegung Wikno Mastu Pranomo Sidem Wikno Mastu Silat Meriwang Jagat Karuno Siran Tondo Kawisaning Bisono Songo Sinawung Lahamulo Pestu Masih Tantun Lambaing Budo Jinantur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Ting Baratio Winur Sitong Upo Memperamnis Koro Karono Diatim Yang Zaman Buruo Dinarti tameng lalu tomeng ke tekap basana ninggu bito Tanggun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto Sebab biar dumadining wayang purwo Haninggi pun ditewang unangko dati purwakan ninggondo Ora kaya ingkang gumelar madaning pesanggrahan bulu pitu Dinastan pesanggrahan bulu pitu menika minangka pelenggaranipun Alindra Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Kurupati ya Kurawendra ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Tri Pamangsah nyata lamun Alindra Ngastina Alindra Kung Binatara Sekti Mahambara Gagah Prakoso Sembadeng Warno Prawiring Jayeng Pupuh Dasar Suke Bondo Suke Bandu Suke Bondo Lire Numpak Bruno Pices Suke Bandu Tegese Suke Sedulur Pramila Datana Memukal Lamun Jroning Broto Yudo Mangke Barisan Ngestino Sarwo Sembodo Samudayanipun Nalindro Tetelukan Suruan Saking Monco Negari Sakalangkung Kathah Wimbo Wadyabala ingkang sampun sampet gegamane tanpa wicalan sedaya sami agelaring Tegal Kuru Yaya Samudra Rup ing dedaratan pesanggrahan bulu pitu joglo sak perboto siwi gedene kinemulan rerontek umbul-umbul kumalebet angen danu kadiyarga kaparegi mondo pelataran winekso mriyem pusaka Ngastina nama Kyai Mendung jinajaran kolontoko satu sorong puluh sesisih ngerangap pindo bajul sarowo bareng nebo saubengi pesanggrahan pinagaran prajurit carangan jogo belo stabilan perang tandang rajak persisi ngonegoro rapet bebit tanpo solo turto sami sikep bedamel romantik apa juritan yang kaprabuning perang siang retri hanggung kumanti hanggung siogo tumbak cinoncong ngerangap pindane jati ngarang mongso ketiga pedang linigan pating karelop yayah kilat tatit sesautan jemparing mangewu-ewu pinentang ing langkap kaya alas gelagah binabatan
Godo mayu toyuto bindi makerti kerti hangge krisi koyo senggolo anglep burgo jagat kolo-kolo sinelo suaraning trompet tengaraning wadyo mangku merincing ing kekopo pangri ing kudo pangrempeting duwi panggo yayah gerah kabating mongso labu dasar mongso ketigo pramilo pasiten tegal kuru sinampar sinandung dining poro wadyo bolo bleduk mangampak-ampak ku mendeng hangebeki jroning pesanggrahan kawimbuhan kumeluning kukus gensek sendowo walirang miyang golo-golo ingkang nganggondo sengak arus sangsaya damel sesaing dodo saliwran peksi dandang ing wanci siang rebut ngarso hangembul kuwondo dinilamun wanci dalu pating gleru sakbawaning satu galak simo sarpo serenggolo samyo kiprah arbut mongso daging menungso temaker yo giris kang samyo wuningo gelaring kuru setro ing dinten mangke ilining kali ganggo katingal malirah labetu yaning wis campur lawan ludiro saking pabaratan turto kawimbuan limbak-limbak tanpa wicalan bangke ning perjurit kang gugur ning palagan badang kudo miyang duwi panggo remukan kreto putungan tumbak sempalan tameng samyo kintir ing lepen ganggo dadya buket tuyane sami sakala wadulamun kacaritana gumelaring broto yudho jaya pinangun ing kuru setro kaya saratri tanana pedhote pinunggal kang kawi carita nalika semana nuju sukra cemengan wanci enjinge Sri Maha Prabu Duryudana keparamya wonten sasana marapatan agung lenggahing dampar denta pinalipit kencana mulya hasesemek kasur babut permadani sinasaban sutra jingga sinulam benang rukmisari kauku kang rindo adipindo sekar legundi sanota pantes angrasuk busana keprabon kang sarwi kencana sinesutya baludradi sakembaran benang mas meromong pating galebyar pating calorot rebut probo lawan sroting sang giwang pratungga pati dadan wonten para abdi prajurit wanita ingkang sampun sami andher lenggah hanjajari Sri Narasnata Ngastina sedaya samya sawi guru manti upacara kaprabon tuwin sikep keprabaning prang cundrik patrem yang jemparing dadan kantun wonten ugi sawenaing abdi prajurit wanita ingkang ngampil busana agem ing nata nenggih topeng gongso krewaja rupa dene godha pusaka Astina Kyai Sapu Jagat sampun sumadya ing sisih tengen dampar pelengganing sang nata ing Astina Prabu Duryudana nalika sinten mangke sinten men kepareng caket kelawan lenggahing sang Sri Naranata menika ta warnane kapernah rama mara sepuh nalindring mandaraka sanata Prabu Salyapati ya sanata Prabu Narasoma ingkang tansah caket kelawan sambungin ing Astina Prabu Duryudana miwadatan kantun pujangganing praja Ngastina Pandita ing Sukalima dah nyuwang Druna ya sang Kumbayana ingkang sampun kepareng mangarsa marsaning sang Bhuminata ing Astina Prabu Duryudana miwah senopati ning perang negari Ngastina sang adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryawatmaja ya sang Bismantaka katingal ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika tawarane sang Indya mantri mungko palsaring praja ada dalam yang palsu jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati ing jawi pamungkas sing pasiban aglar sangganing para kadang soto Kurawa sampun katingal nenggih kadang noto Satriya Tirta Tinaraden Harya Kartamarma biwingking sangganing para kadang soto Kurawa samya tumunggul ing kesma datan wantun samayanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang noto Prabu Duryudana nadaning jawi katinggal jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posolo sangganing para senopati para nalindro para wadyabala
sumitraning noto yang ngastino Prabu Duryudana ingkang sagah pejah kinarya cagak tuwakipun alindra ngastino Prabu Duryudana katingal obro pisananing Murawadya Bala ingkang abrit kempal sami abrit Tundra Kadya Giri Pawoko ingkang seta kempal sami pethak yen Tundra Kadya Kuntul Sobeng ler-leran ingkang ijo kempal padha ijo yen Tundra Kadya tetanduran kang tasih gumadhung ingkang cemeng kempal sami langking yen Tundra Kadya gagak munggah ing pasetran para dene katingal tidem jinem sangganing Murawadya Bala ing jepangaran tusabdaning sang bumi nata ing astina Prabu Duryudana nalika semanten dupi ana tengara bendi sanata sama dar pangandikan ya samya ngangsep kaya ngabian tur madyaning sanggan wulu pitu dadi aku mangulu jeneng pangandika sanate ngastina ingkang dereng kababaring lisan yang ningkang sasongko pemenyar
ngamen pasang kaliman tabi tinebina ing lodone dumawaing tawang to wanggir sampun kinten ingkang bapa ing kepatihan menika cumalena angurmiyini dhateng purbawasesaning nata ngastina menika babar pisan mboten ujuping manah namung badhe ngemutaken dhateng maduka anak Prabu ing Ngastina teka sampun lenggah wonten ing pesanggrahan sinebo sangganing para wadyabala ingkang jabak sakathahing para senopati raja Nerpati ingkang samya ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu estining manah namung sanget kepingin midhanget dhateng sabda pangandika maduka anak Prabu ing Ngastina nanging antos dumugi Sang Hyang Surya meh manjer wonten tengahipun teka waduka mboten kepareng amedhar pangandikan mugi ingkang bapa kepareng cumadhong dawuh menapa ta ingkang dipun penggalih nggir nuwun sewu peperangan sampun kelampah malah dinten sak mangke dereng wonten pekabaran senopati ingkang gugur wonten ing madyaning pabaratan nadyan kathah korban ingkang tuwuh saking wadyabala Kurawa miwah wadyabala Pandhawa nanging tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika nama sampun nami limrah jernyatanipun para prajurit sami pejah madyaning peperangan menika sampun nami pitumbasipun tiyang perang kok nggir milenggeng saking menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh menapa ta ingkang dados sengkeling penggalih ingkang dipun penggalih menapa dene paduka wiwit miyos wonten ing pesanggrahan dumugi sak mangke dereng wonten pangandikan sklimah kemawon anak Prabu monggo sampun ngantos tetel kanalindran paduka anak Prabu ing Ngastina kepareng suka pangandikan mboten ketang namung sklimah sak mangke dadosa pepadhang tumraping manahipun para wadyabala miwah para raja Nerpati lan Senopati ingkang sampun ngabiyantara kersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggir anak Prabu Duryudana anak Prabu nuwun sewu mboten nama kula meneh arep-arep babisan dhateng aturipun Patih Sengkuni nanging babar pisan mboten kula nuwun sewu nggir ingkang rama ing Mandaraka sampun keparang sowan mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang rama ing Mandaraka kejawi kula tampi timbalanipun anak kula mantu ing Ngastina nanging sareng dumugi wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu teka paduka kendelan kemawon kadya wonten ingkang ginebeng sak lebeting penggalih nggir anak Prabu Duryudana upamiya paduka menika gegetun dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah menika ngibaratipun sekul ingkang sampun dados bubur mboten badhe wangsul dados sekul malih wontenipun namung dipun lampahi upamiya jengandika anak Prabu Ngastina menika gegetun dhateng sakathahing prajurit ingkang sampun dados banten wonten madyaning peperangan menika tumrap kula leres aturipun Patih Sengkuni menika pitumbasipun tiyang perang dalan wong perang menika etunganipun namung werni kalih mati menapa mukti wondene sakathahing para prajurit ingkang sampun dados korban menika kula wau sayekti sampun anetepaken dhateng tekadipun bebila dhateng dika anak Prabu Ngastina menawi anak kula mantu ing Ngastina tumuli kendelan kemawon penggalipun tansah kodeng penggalipun tansah bingung ateges ngandika anak Prabu ing Ngastina menika sia-sia dhateng ingkang sampun totoh nyawa sia-sia dhateng para prajurit alit-alit ingkang kathah dados korban teka sami mbilani dengan jengan dika anak kula mantu ing Ngastina nanging semunipun pambiyantunipun para nak prajurit alit menika kala wau dereng saged andadosaken renaning penggalih paduka anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu wonten menapa nggir kepareng ambabaran ingkang bapa ing Mandaraka kula nuwun sewu nggir menawi jengandika anak Prabu menika kodeng penggalipun babakan perang menika kala wau estrimun tumrap kula menika mboten perlu dipun lampahi mboten perlu dipun raosaken jernyatanipun menawi paduka menika menesani dhateng sakathahing para prajurit sakathahing para
Wadyabala ingkang semanten kathahipun menika kalawau tumrap ingkang bapa ing Sukalimun tasih gadah pengajeng-ajeng, tasih gadahi pengarep-arep mbejang jengandika anak Prabu Duryudana sakurawanipun menika unggul madyaning Bratayuda jaya binangun. Jenyatanipun menika nembe kemawon pinten-pinten dinten kelampahan mboten saged dipun gagapi tuwin mboten saged dipun mestani Kurawa badhe kalah menapa Pandhawa badhe menang. Tuwin sewalikipun Pandhawa badhe menang menapa dhewe Kurawa badhe kawon. Menika mboten saged dipun gagapi. Jenyatanipun lelampahan menika tasih panjang ger. Lelampahan menika tasih panjang. Tasih kathah wekdal kinaya ngrampit tuwin kinarya nata gelaring baris supados sak mangke saged ngasoraken dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa miwah sak wadyabalanipun tuwin sak penderekipun nggih anak Prabu Duryudana Andra ingkang puspita rum kasilring samirana mri ong sekar kadung Retnaning diya Om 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 Toro ya jagat pangestu ngoro pawan wonten dawuh sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah nantos mboten karaos anggen kula sampun lenggah marjaning pesanggeran bulu pitu dipun adhep sanggaring para wadyabala syukur nggih menawi paduka sampun nemu dhateng Purwadasina Rama Prabu Salya wonten dawuh sepinten kalepatanipun ingkang putra kula nyuwun samudra pangaksami dene ngantos supe dhateng kawontenan syukur menawi panjenengan anak kula mantu ing Astina sampun niling tuwin sampun nemut bilih nedhengipun siniwaka wonten ing madyaning pesanggrahan tuwin sampun dipun sebo sangganing para wadyabala malah salajengipun ing Rama ing Mandaraka kula cumadung dawuh sejatosipun menapa ingkang ginebeng sak lebeting penggalipun anak kula ing Ngastina. Oh tuno. Wonten dawuh, Ger. Menapa njenengan ngendika ngendikaken menika apan kepara saestu? Lelampahan menika tasih panjang. Mboten perlu kula menika gegasah dhateng manah kula piyambak. Ah, nanging ngaten menika tegesipun maduka anak Prabu menika pantes minangka dados pepayunging negari Ngastina. Pepayunging para wadyabala tuwin para senopati tuwin para raja-raja ingkang samya semuanya nunggal dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina sabab ngaten nggih sedaya menika namung gumantung dhateng jengandika menawi jengandika menika tatak tangguh tanggon tan wande mangke para raja senopati para wadyabala ugi tansah hanggadhai raos gumregah anggenipun mbantu dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina nanging menawi paduka tumuntun tansah sungkawa inggalih menika nggih badhe angendoni dhateng kencenging tekad para wadyabala matur sembah nuwun bapa duno
Rama Prabu Salya wonten dawuh Paman Hari Sengguni wonten dawuh nggih Baduna wonten timbalan anggen kula kendelan kemawon menika mboten kok perkara kula menika gagas padine para prajurit halit-halit para wadyabala ingkang sampun sami dados kurban ambilani dhateng pun Duryudana nanging kula nuwun sewu anggen kula tansah sumengklungen menika gagas dhateng negari Ngastina mangga miyen teko jengandika lajeng gagas dhateng negari Ngastina menika upamiya Duryudana menika mangke sakurawanipun kalah dumunten kula pejah madyaning Tegal Kuru Kasetro kula sakadang-kadang kula Kurawa satus cacahipun menika mangke ngatang-atang dados badang Pandhawa ngukup kemenangan ingkang kula kuwatiraken saha tansah kula raosaken manah kula ngeman menawi negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun dados panguwaosipun para Pandhawa menawi negari Ngastina ingkang semanten jembaripun menika dados wausipun para Pandhawa ateges kula sampun saged boten badhe ngukup malih negari Ngastina Rama Prabu Salya ing Mandaraka lho mangkene piye nuwun sewu lungguh boten nampa kula menika badhe mulang dhateng jengandika anak kula mantu Ngastina boten jernyatanipun panjenengan menika sampun sepuh turta wis dadi ratu panjenengan menika sampun buntas sing reh samu kawisipun agal lembut muska cakup nggih ning jejering kula menika wong tuwa yen bisa kula menika tak ora ketang sithik tutur-tutur kalian anak kula mantu Ngastina nuwun sewu undring peperangan Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang dipun dados rebatan inggih menika namung negari Ngastina. Negari Ngastina. Rumiyin menawi jengandika anak kula ing Ngastina menika mboten cukeng, Pandhawa mboten adreng, menika mboten badhe kelampah. Sampun wangsal wangsul ing Rama ing Mandaraka pendhak-pendhak nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngastina menika kula tansah tutur-tutur supaya anak-anak kula para soto Kurawa lan Pandhawa menika ponakan-ponakan kula kabeh aja padha gejegan madan Tegal Kuru Kasetra kula suwun panjenengan ikhlas maringaken negari Ngastina sepali dhateng panguwasanipun para Pandhawa Pandhawa nampi negari sepali menika mboten badhe kedadosan Tegal Kuru Kasetra banjir getih kados sak menika inggih menika setunggal ing ngangka kalih nuwun sewu nggih ingkang nami derajat pangkat bondo dunya menika namung kadunyan tegesipun menika namung sambiran ingkang panjenengan agem busana ingkang sarwa mutiara dumados saking Mas Jamrut Hergeni ingkang gumebyar menika kala wau sak mangke menawi wancinipun sowan dhateng panguwaosipun Hyang Maha Tunggal menika mboten dipun kanthi tuwin mboten dipun beto klebet kula menika kanalindranipun Prabu Salya negari Mandaraka ing semanten wiyaripun kesugihanipun negari Mandaraka ing semanten wiyaripun menika ugi mboten kula beto nalika kula sowan ngersanipun Dat Kang Urweng Dat ingkang dipun beto menika namung amal tuwin kesaenan mila tiyang menika menawi sampun ngladuk yuswa tiyang menika menawi sampun sepuh menika kedah ikhlas dhateng bondo dunya tuwin derajat pangkatipun sabab menawi tasih awal dhateng derajat pangkat lan bondo dunyanipun menika anggenipun badhe sowan dhateng ngersanipun Hyang Maha Tunggal menika badhe kesrimpet kesandung wekasan badhe peteng dak marginipun langkung-langkung jengandika Ngastina ingkang sampun dipun tetepaken dados rebatan ngantos dipun ajangi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nanging kenging menapa paduka anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana ingkang sampun lenggah wonten ing pesanggrahan Gulu Pitu teka tasih menggali babakan kesugihan negari Ngastina nggir nuwun sewu menika nyrimpeti laku lho nggir menika nyrimpeti laku
menawi jangan tiko sampun wantun abenat jengkal Puro Pandowo perang dateng Gal Kurukasitra ngestino dipuni kelasaken ngestino dipuni kelasaken perkara menang opo kalah meniko sampun ngatos penjenengan meniko kabondo dateng bondo dunyo kabondo dateng derajat pangkat meniko langkung saya nangi menawi jangan tiko sak mangga nginipun ngelampai perang meniko kalau mau tasik kabondo dateng bondo dunyo tuwin dajat pangkat wekasan kula saged netepaken warsuh anggen jengandika badhe madeg Senopati Benjang tumunten anggen paduka ngepakaken jaya kawijayan guna kasantikan menika mangke badhe ribet tuwin badhe tumbangsuh sak mangke dados anjalari jengandika badhe gugur utawi badhe kawon wonten ing salebeting perangan menika kula wau nggih matur nuwun Kanjeng Rama Pangandika Paduka sekedhik dadel padhang raos semanaipun ingkang putra ing Ngastina. Syukur sagedipun tiyang sepuh namung mekaten. Ing ngangga kalih ingkang kula gagas mboten sares kejawi namung guguripun Kanjeng Eyang Bisma ing Talkanda angga kalih Senopati Ngastina inggih menika Wenyai Bugodenta ingkang kacariyos mboten saged pejah. Awit anggadhai titian Kyai Murdaningkum miwah serati putri nyatanipun madyaning peperangan Bratayuda wonten ing madyaning Tegal Kurukasitra kabar sampun sebar bilih Kyai Bugodenta miwah sak titianipun pejah madyaning Bratayuda jaya binangun gugur wonten ing madyaning peperangan Rama wonten dawuh menapa para Pandhawa menika mboten saged dipun kawonaken menapa para Pandhawa menika mboten saged dipun asoraken ing atasipun sampun pinten-pinten cara dipun ginakaken ing atasipun ingkang majeng wonten ing babaratan Senopati Senopati Ngastina menika Senopati ingkang sasat sekti kalintang jayaning perang parandene sak mangke tansah kapupu ing rono Madyalaga menapa inggih badhe mekaten lelampahanipun para Senopati Senopati Kurawa sanesipun setunggal boko setunggal badhe pejah madaning Bratayuda jaya binangun ingkang wekasan ingkang putra piyambak ingkang majeng wonten ing babaratan menika kemawon pangraos kula samangke cariyosipun Duryudana boten benten kalian cariyosipun para Senopati Senopati ingkang sampun pejah madaning peperangan Bratayuda jaya binangun mangke rumiyin manggremit kula ngertos jengandika anak Prabu menika kodeng penggalipun penggalipun bingung krana ngadepi dhateng peperangan menika wekasan bingung ing penggalih paduka anak Prabu Duryudana menika menggalih ingkang boten-boten ing mesinipun boten kapenggalih sak mangke mlebet wonten penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih Gustine taken ditawon ning Madyapada menika sampun cinadhang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak-piyambak. Gustine taken ditawon ning Madyapada menika sampun cinadhang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak-piyambak. Kasaranipun ngaten, iki esuk dadi wong kaya ngene, sing iki esuk dadi wong kaya ngene. Sing iki sesuk dadi wong kaya ngene, lakune yuswa mung tekan semene, lakune umur mung tekan semene, patine kaya ngene menika sampun dipun garisaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dados lelampahanipun ingkang yang ing Talkanda Sang Madmasyura Bisma menika benten kan lelampahanipun anak kula ing Ngastina. Lelakonipun Bugodenta sak wadya balanipun menika mboten sami kanen lampahanipun anak Prabu Duryudana. Mila sampun ngantos dipun sami, sampun ngantos dipun sami. Ning nadyan to beda adile ming kudu dilakoni. Tegesipun menapa ing sampun dipun kudrataken dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat menika saenipun kedah dipun lampahi ala becik bener luput sugih miskin menika dipun lakoni kanthi bunga kanthi ikhlas
Menika ateges tiyang kang gesang wonten ing alam Padang saged sumende dhateng panguwasaning dat kamurwing dat. Nggih, matur nuwun. Ingkang salajengipun kula istunipun amung badhe nyuwun mriksa bab menapa nalika semanten kula ngutus kadang kula Yayi Gardopati miwah Wersaya supados samangke majeng minangka dados senopati negari Ngastina Rama paman Sengkuni. Menapa wonten kabar? Menapa wonten kabar ingkang gumathok kados pundi kawontenanipun Yayi Gardopati lan Yayi Wersaya? Anggenipun kula duta minangka dados senopati negari Ngastina. Menapa sampun wonten pawarta bilih kadang kula Gardopati miwah Wersaya menika saged aningkes sangya para Pandhawa. Syukur bagi menawi kateman mekaten nanging menawi dereng pengajaping manah kula sampun ngantos pinardawa Bratayuda menika. Mugi-mugi Yayi Gardopati lan Wersaya saged anyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun saengga Bratayuda cinupet dumugi sak mangke lan Duryudana ingkang ukuh kemenangan. Nuwun sewu nggih. Menawi ingkang Bapak dipun keparengaken munjuk atur ngersa maduka anak Prabu Paman Hari Sengkuni kados pundi. Menawi saking pangintenipun ingkang Bapak ing kepatihan ingkang rayipun Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya panginten kula mboten ketang namung setunggal saged amejahi dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Atur kula ingkang kula aturaken mboten ketang namung setunggal saged mejahi para Pandhawa sabab kula menika ngertos dhateng kadigdayan tuwin kridhanipun Prabu Gardopati lan Wersaya. Nyata sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudo bebasan tinatah mendat jinoro menter tinumbak bengkung sinuduk utung kamongkon aliko sumanten ingkeng abenajeng kalian pun ingkeng rayi pun Prabu Gardopati lan Wersaya menika ingkeng pamaning peloso jenar wonten karti sampeko inggih menika niatipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika supados narik kawigatenipun Raden Werkudara tuwin Raden Janaka supados nebih saking Tegal Kuru Kasitra sabab nuwun sewu kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten Raden Werkudara tuwin Raden Janaka menawi kalih menika saged dipun sirnakaken tanwandhe Pandhawa sampun boten gadahi kegiatan ngibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring namung emanipun dumugi sak mangke dereng wonten kabar menapa inggih saged mejahi Werkudara menapa Janaka menapa dereng ingkang rayipun Gardopati lan Wersaya mugi keparenga nggalih sak mangke anetepna nggih sarana menapa ing sampun laturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan mboten namung kok golek-golek pawarta kemawon tuwin kula ingkang piyambak ingkang nyumurupi kridhanipun Prabu Gardopati lan Wersaya kula saged netepaken bilih sak mangke Werkudara ingkang sampun dipun tarik medal saking Kurusaitra miwah Raden Janaka sampun dipun tarik kawigatosanipun medal saking Tegal Kurusaitra kula kinten menawi aben ajeng setunggal mboko setunggal Prabu Gardopati mengsah Raden Werkudara Prabu Wersaya mengsah Raden Janaka kula saged netepaken Raden Werkudara lan Raden Janaka mboten saged mimpang tuwin mboten saged unggul mengsah senopati Ngastina kekalihipun inggih menika Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih pawadariyo wonten dawuh kula boten kepingin madyane pesanggrahan Bulu Pitu menika panjenengan atur pelaporan ming supaya gawe bombong atine Duryudana ning kabeh kudu nyata sampeyan ampun ming kanthi ukuran kasektening Gardopati lan Wersaya sabab panjenengan prisa piyambak kurang digdaya apa Kanjeng Hyang Bisma kurang digdaya piye Yayi Bugodenta nah ini atane kabuping rono madyologo penjenengan matur menawi Yayi Gardopati lan Wersaya saged nyeraken Werkudara lan Janaka menika sampun ngantos namung enaki dhateng manah kula
sabab marjaning Bratayuda menika kula mboten kepengin nonton pelaporan sing mengenai hatine ratu ning ora ana kasunyatane. Kula mboten kepengin, kabeh kudu nganggo dasar kasunyatan. Menapa ing kula aturaken menika kanthi dasar kasunyatan? Nuwun sewu, sabab kula matur to, nggih. Raden utawi Prabu Gardapati miwah Prabu Warsaya anggenipun anantang perang dhateng Werkudara kelawan Janaka menika dipun ajak nebih saking Tegal Kurukasitra perang ayun-ayunan setunggal kalian setunggal kula matur Werkudara kalian Janaka menawi perang kalian Gardapati miwah Warsaya ijen padha ijen kula kinten kadigdayanipun Werkudara lan Janaka menika mboten saged imbang kalian kadigdayanipun ingkang rayi Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya nggih anak Prabu Ngastina sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lerwu sing duka cita berbuti mandana raras berbuti mandana raras pun sami bal wacana madyaning pesanggrahan guru pitu kedadak samaya aluk yen to Senopati Ngastina Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya kundur marang pesanggrahan guru pitu samaya surak-surak mangambal-ambal dadya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana amethuk sawanipun ingkang rayi kekalih nggih Sang Gardapati wiwah Sang Prabu Warsaya aku yang wanji peteng ke bapak obor sosro Yayi Gardapati kelawan Yayi Warsaya Padurarjo Saprabtaniro ngarsaning pun kakang Dimas tansah pinaringan ing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang rayipun Gardapati Koko Prabu kula ngaturakan sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhe ning penggaling pun kakang nadyan kula ngaturakan sembah pangabekti kula kunjuk
Kongo Prabu, Yayi Wersoyo, ndak tumpo pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasandosan. Kaselak notoling penggaling pun Kakang, doyo-doyo pun Kakang ngawuningani piye kabari. Anggoniro ndak utus minangka dadi senopati ning perang negara Ngastina ngrabasing para Pandhawa ning Tegal Guru Kasitra. Koko Prabu, mugi dados ning kawingan ingkang sakawit nggadahi raos bombong manahipun ingkang raipun Gardopati wiwah kadang kula Yayi Wersoyo. Sasamunipun kula pinatah minangka dados senopati nalika semanten kula matur kelawan Paman Haryo Sengkuni ing Kepatihan bilih niat kula kalian kadang kula pun Yayi Wersoyo anggenipun majeng wonten ing peperangan mboten campur kalian para wadyabala nanging panci kula gadai niat narik kawigatosanipun Werkudara kelawan Janaka samangi kula sampun saged kasembadan misaken wadyabala kalian satrio kekalih menika inggih menika pun Werkudara kelawan Janaka. Tumunten kula perang tanding kalian kekalih pun mapan wonten lengkai ngargo setro puru. Samangke mugi dados ning kawuningan. Awit karti sampekanipun ingkang rayipun Gardopati wiwah kadang paduka pun Wersoyo. Caos wuninga dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Ngastina. Bilih Raden Werkudara miwah Janaka sak mangke sampun mapan wonten ing Ngembel tegesipun satriya kekalih sampun mlebet wonten ing Ngembel mboten saged mubah mboten saged musik dene ancasing ing rayipun Gardopati munjuk atur namung badhe nyuwunilah paduka menggah kados pundi anggenipun badhe mejahi satriya kekalih menika ingkang sampun mboten gadahi kekiatan bebasanipun namung kantun nugel jangganipun adiku cah bagus Gardopati. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngoro Rama Prabu, Rama Prabu Salya, wonten dawuh nggih anak kula ing Ngastina samangke kula saged gumuyu latah-latah. Kelakon penjangganipun Duryudana ingkang rino pantaraning ratri kula menika pengin nyumurupi batange Pandhawa dina niki sak kelakon. Sabanjure kersaning anak Prabu Ngastina sumangga karsa pun bapa amung jumurung dederek nggir anak kula ing Ngastina Yayi Gardopati wonten dawuh Yayi Wersoyo wonten timbalan Kakang Prabu. Suthik tangane Duryudana kregetan getihe Werkudara karo Janaka aura sudi yen to nganti astaning Narendra Ngastina kerlepetan marang getihe bocah loro mau. Mula sira Jawa dikangelan babar pisan patine Werkudara Janaka ingkang wis mbok lebokake ana ing telenge Ngembel. Sira ingkang ingsun pasrahi supaya nigas janggane Werkudara kelawan Janaka. Mekaten Kakang Prabu. Ya. Menawi dilo mekaten ngestu padha dawuh paduka. Klilanana kula kalian kadang kula pun Wersoyo wangsul dhateng lengkai ngarga Setra Puru. Ingkang wigati badyamu nigas jangganipun Werkudara kelawan Janaka jagat Dewa Batara yen wis kelakon mbok tugel gulune sirahe Werkudara karo Janaka gawanen ning ngarepe Duryudana aku keset dhase ora lega rasane ngantuk yen durung idak-idak sirahe wong loro mau. Ih ngestaken dawuh menawi ngaten kelalanana kula nyuwun pamit madhal pasilan Kakang Prabu kelalanana nyuwun pamit madhal pasilan Yayi Sirosia diprapting negara Ngastina nganti sirahe Werkudara lan Janaka sun bakal yasa pepanggungan sira kadangku wong loro bakal tak unggahake ana pepanggungan yen perlu Duryudana ora bakal wegah
nyembah kelawan Gardopati lan Warsaya. Yen perlu kaping 1000 bakal tak sembah sira kadangku Gardopati lan Warsaya. Warsaya wangsul wonten pasanggran ngaturaken siraing Werkudara karo Janaka. Kula wateges wis bakal unggul nggone perang Bratayuda Jaya Pinangun. Kasinggihan mekaten nggir. Malah kula sampun boten kula saged gambaraken. Samangke gandeng kekiyatanipun Pandhawa menika sampun boten wonten Werkudara lan Janaka sampun dipun prestekaken pecah. Inggih. Kula nyuwun aja nganti kesuwe. Aja nganti dadak nganggo ronden wektu. Kula njaluk supaya sesaning Pandhawa ing mapan wonten ing pesanggrahan kedah daya-daya dipun sirnakaken. Nuwun sewu. Menawi Raden Werkudara tuwin Raden Janaka sampun dipun pejahi. Mejahi sisaning Pandhawa menika kula kinten namung angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Mboten badhe ngrekaos nggir. Namung sak mangke monggo kula aturi tata-tata ngrakit gelaring baris. Supados sak mangke saged dados sarana pejahing para Pandhawa sanesipun. Nggih, Bawaduna. Wonten dawuh, nggir. Bawaduna sampun midhangi piyambak. Menapa dipun aturaken Yai Gardopati lan Yai Warsaya? Oh, inggih, inggih. Malah kula nderek sekerti jumurung kok, Nger. Nderek remen dene sampun sak mangke. Werkudara kalian Janaka menika dados bebaunipun para Pandhawa sampun semplah. Sampun mboten gadahi kekiyatan. Kula suwun. Sak mangke jangan dika Bawaduna kepareng ayasa hangrakit gelaring baris. Supados para Pandhawa sanesipun gampil anggenipun nyirnakaken. Oh, gandhang mlegudhug sawu gembol sumaranti sumaranti. Ha wela, ha wela. Estunipun mulo sampun ngrakit gelaring baris ing sak mangke badhe kinarya sarana ngasoraken para Pandhawa. Janaka sampun boten wonten. Werkudara sampun boten wonten. Kurawa madeg wonten ing Tegal Kurukasetra mawi gelaring baris inggih menika Wulan Tumanggal. Wulan Tumanggal Kakang Durung dipati mang dawuh karo para satra Kurawa gelaring baris kurang tumanggal. Dene Wulan Tumanggal menika kala wau kinarya mancing dhateng anak Prabu Puntadewa jer sak mangke sampun boten wonten senopati. Kejawi namung sisa setunggal inggih menika pun anak Prabu Darmakusuma. Menawi anak Prabu Darmakusuma sak mangke majeng wonten ing pabaratan. Kurawa ngrakit gelar baris Wulan Tumanggal. Menawi samangke sampun mon mang tumanggal menika dipun owahi dados cakra biwa. Cakra biwa tegesipun Senopati Ngamarta ingkang sampun lebet wonten ing Wulan Tumanggal kala wau dipun kepung wakul baya mangap. Menawi sampun mekaten tumuli para prajurit kantun lepasaken jemparing ingkang ingkang 20.000. Sak mangke anak Prabu Puntadewa mboten saged monggo pulia menawi dipun
keruyuk mawi jemparing tuwin tumbak tuwin pusaka saking Wadyabala negari Ngastina. Werkudara Janaka tekaning pati anak Prabu Puntadewa mlebet wonten ing gelar baris Cakrabila tekaning pati ugi ngger jagat Dewa Bathara Bawana. Penggalih paduka mboten kados dinten menika bumbung ing manah kula tumpuk matumpa-tumpa Bodono. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dening jenggandika sampun yasa gelar baris. Wis ingkang samangke damel srana pejaipun Puntadewa. Oh inggih, dawuh sami-sami. Jer menika sampun kewajiban kula. Lajeng salajengipun inggih Bapak ngrantu dhateng Sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina bawan wonten dawuh budhano anggening para soto kula lan prajurit kabeh kinanyasa gelar baris wulan tumanggal lan Cakrabya non ngestaken dawuh bawa duno kula aturi ngampi ngelampahing prajurit ingkang sawetawis angombyong lampahipun Yayi Gardopati lan Wersaya prating wonten ing lenggahing Arga Setra Puru nuningge ngestaken dawuh dening ingkang sepalih yasa gelar baris Cakrabya nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna ing awangga wonten timbalan Yayi sampun ngantos ngandika kundur wonten ing pakuwun kula aturi ngrakit utawi yasa gelar baris ngampun dipun ngendikaken dening Bapak Durna. Oh inggih ngestaken dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Pasewakan bersanggran kula bibaraken Rama Mandaraka monggo kula kanthi manjing dening bersanggran monggo ngger kula dherekaken anak kula ing Ngastina. Thank you.
Iya. Enten apa, Pak? Bubar pepanggian wonten mesanggran bulu pitu sampean ngawi sanggane Purasada Kuraha. Mesam-mesem. Sajai kaya seneng atine. Nembe nampa kakucah saking Kakang Prabu napa dos pundi? Paman kula cumadung dawuh. Paman Kartomarma cumadung dawuh. Lah, Mbak. Ketinggalipun begalipun paman boten kados-kados iki sampun kelampah. Wonten pepelanggan kok panjenengan mesam-mesem niku gembira karena apa, Mas? Paman Adyan putra pun suwata mau cemadung dawuh. Paman kula ingkang putra pun telatah sindu Bono Keling Jayadrata cemadung dawuh. Tirsasana. Lho. Kowe tak kandhani, nek tak kandhani kowe mesti seneng. Bab nopo? Bratayuda iki ora bakal suwe meneh. Lho, sebabe? Sebabe iki mau Senopati Ngestina, ya kuwi kadang mutuwa Prabu Gardopati lan Wersaya wis sowan ning Ngestina. Wah. Kakang Gardopati lan Wersaya sampun sowan. Ya. Enten apa? Ngaturake yen to wis bisa narik kawigaten ning Wergodara lan Janaka diajak perang adoh saka Tegal Kuru Kasetra. Nggih, kula nggih ngerti. Terus kabari saka Gardopati karo Prabu Wersaya ngandhakake nek saiki Wergodara karo Janaka wis kecemplung ana ing Embel. Kecemplung wonten ing Embel. Isa ora isa obah mingkari mateni. Mula perang iki bakale ora suwe meneh merga Wergodara karo Janaka bakale tekaning pati. Nek Wergodara Janaka mati kekuataning Pandhawa ora ana. Kekuataning Pandhawa wis entek. Mateni Puntadewa paribasan sane angel mijet wae ngranti. Puntadewa mati ngeminangka dadi ratu ning negara Ngamarta. Tegese nek ratune mati perange bakal mandeg Kurawa ngukup kemenangan. Mula kowe tak lumpukke iki kowe padha tak wenehi pawarta sing bakal iso marakake atimu bungah, atimu seneng. Mengkono munggo pawartane lan sakbanjure prajurit ingkang semene akeh diparo dadi loro ingkang separo nderekake Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Prapteng ana ing lengkaing Gunung Setrapuru wondene ingkang separo dawing Kakang Durna kinen yasa gelar baris utawa sinebut Wulan Tumanggal. Wis ngono kuwi dawuh Kakang Perembahan Durna, dawuh anak Prabu Duryudana kowe kinen samapta ing gati sawiga ing diri. Bungah-bungah no pikirmu, seneng-seneng no rasamu, nggonmu perang ora suwe meneh. Dur, Nun. Kok kaya ora seneng atimu to? Kowe tak kabari pawarta sing kaya ngene kok ora seneng. Mangkir yen. Nuwun sewu, kula niku nek wong cubluk, kula niku nek wong bodoh. Kula dikabari pawarta sing kaya ngoten niku mesti ati kula terus jingkrak-jingkrak. Ning bejane nek dursasana niku nek ana apa-apa niku kula pitung. Kula pitung, kula gelar, kula gulung aja nganti kula menika ming manut grubyuk rubuh-rubuh gedhang. Sing tundhone kula mengke ya melu kecemplung teng swasana sing ora ngepenak. Kepikir, lha kok isa ngono? Nggih.
kok kowe iso kandha kaya mengkono? Sampeyan wong tuwa sing nuwun sewu ora gelem menggalih kandhi lebet. Apa dumewerku Dora Janaka wis kecemplung enten ning embel, ora iso obah, terus iso dipateni kandhi gampang. Terus Kurawa iso nemtokke yen Bratayuda niku menang. Merga Prabu Puntadewa mboten iso bakal lumawan Kurawa 100. Patine Puntadewa paribasane angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Wong niku nek omong penak wae mengkari ngetokke swara man sing temandang sing rekoso. Lha sing temandang sing rekoso sing arep mateni Werkudara karo Janaka kuwi Prabu Gardapati karo Prabu Wersaya. Lho tak takon, Werkudara karo Janaka dina niki pun mati dereng durung mlebu ning embel wis ora iso obah. Ning bakale aning pati merga ature wis ora iso duwe kekuatan apa-apa mingkari nyabet pedang gulune wong loro mau bakale tekaning pati. Lah durung mati kok wis do seneng-seneng. Mboten. Nunggu ibarate durung mati kok wis diumumke teng masjid. Ayo tutuki wong kampung sampe. Wong urung mati kok wis seneng-seneng bunga-bunga sampean upil pun. Tur nek sampean gelem menggale lho. Werkudara Janaka niku wani maju perang teng Tegal Kurusetra niku mboten mung paitan wani tok. Ning wis rangkep jaya kawijayan aji japa mantrane wis rangkep mula ora aneh. Nek wong loro nika luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cindrakane ora iso dikrenah patine. Arepa wis kenebu wonten ing madane ngembel ora iso nglawat ora iso obah. Ning ampun mangtem tokke dhisik nek Kurawa niku pun menang Bratayuda. Ampun wong urung ana buktine Werkudara karo Janaka mati kok wis. Wis arep do seneng-seneng. Terus sampean saniki kula suwuni pirsa. Nek Janaka karo Werkudara mati kok terus sampean gawe gelar Cakra Biwa, gawe gelar Wulan Tumanggal, mateni Puntadewa angel mijet wae ngranti. Wo la sampean iku boyo mikir to, Mas. Nuwun sewu lho Puntadewa niku amok klemak-klemek midak telek ora pendeng kapok padha mbuke. Lah yompok kapok yompok. Nadyan midak telek ora pentene Puntadewa niku angel disirnake. Ampun ming gawe entreng. Nika duwe pustaka Jamus kelima sada. Nika wong ora tau tumindak dosa, wong sing ora tau tumindak dosa niku diayomi karo sing gawe urip. Iso uga Puntadewa mlebu gelar Cakra Biwa dikrubut para sata Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing dhewe ning bareng Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sata. Pustaka Jamus kelima sata dirapal Kurawa mati kobong kabeh ya iso mudial we dipikil mal. Sampeyan niku mung mlebu dolo kalau Janaka cemplung nang umbele kok. Apa le? Umbel. Embel. Oh, beda. Beda. Embel iki segara. Ning ora ketok yen to kuwi segara nanging wujude kaya dene lendhut. Yen obah awake saya mudhun, saya mudhun, saya mingslep, saya mingslep. Janaka karo Werkudara cemplung nang nggon embel kaya. Wo, tak kelo nek umbel. Wong iki nek kupinge sowak ya ngono kuwi. Ngoten lho, mang penggale. Ampun mung digawe entreng. Napa-napa niku nek digagas entreng bakal abot. Ning napa-napa niku nek dipikir abot bakal entreng. Niku yakin, Man.
Siji, durung iso ditemtokke Werkudara Janaka tekaning pati. Loro, ora gampang mateni Puntadewa. Luwe-luwe nuwun sewu, Pandhawa niku anggape nama ming lima tok sing maju perang. Srayaning Pandhawa ya pirang-pirang. Ratu-ratu srayaning Pandhawa sing padha sumuyut nungkul pangraing para Pandhawa pirang-pirang. Luwe-luwe Pandhawa diayomi karo pujangganing Bratayuda. Inggih menika Kakang Prabu Ndarawati Rataya. Plirak-plirik mripate. Nek dikandhani ora, wong tuwa senengane gampangke perkara. Anak Prabu Ndarawati kuwi ora duwe kewajiban melu perang. Nggih, ning nika sing mranata Bratayuda, kula wis paham. Nika sing nata Bratayuda, nika sing ngerteni Bratayuda. Merga nika sing kegurungan buku Jitapsara. Mboten kaya sampeyan ngalor ngidul meng gawa kuping hu. Mbok ora ngomongke kuping hu, Dur. Iki wis suwe banget wis ora ana sing ngerti kuping hu. Sampeyan iku lah. Nek Prabu Kresna niku ngalor ngidul nggawa jitab solo. Oh, lelakone bakale kaya ngene. Lelakone bakale kaya ngene. Kula nuwun sewu nggih, Mas. Nek Cinuwun Dolawati dulung gugup penggalihe dulung bingung niku berarti Bratayuda tetep mlaku kanthi lancak. Tetep mlaku anut kodrating Jawata. Ning nek Cinuwun Dolawati niku wis bingung, Kakang Prabu Kresna niku wis bingung. Kepi ajeng matrapake ulipe, niku berarti Bratayuda pun ajeng miladati kodrating jagat. Kaya niki. Niki Cinuwun Dolawati ora bingung. Berarti Werkudara Janaka niku mboten mati. Ning sing mati Senopati Ngestina. Lha saiki piye ta iki? Ora kowe iki wong endi ta? Kula tiyang mliki, Man. Kowe melu sapa? Melu Cing Payu. Kowe iki wong Kurawa, kudune nek Werkudara Janaka arep mati kowe iki diseneng. Lho, le beda pelacakane wong aja dipadakke, Man. Kula niku alepa Bratayuda wis dadi, alepa do paten-patenan kali sedulur kula adi-adi kula para Pandhawa ning kula niku tetep nganggep Pandhawa niku ku sedulur kula ning kelakon bakale kowe kudu mateni Pandhawa apa kowe sing dipateni Pandhawa bab niku gampang ora digawe bingung wong ulem niku sing dinteni napa antli modal kabeh niku Man. Pandhawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati, Kurawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati. Sok nek tuwa-tuwa kabeh bakal tekaning pati. Ming sampeyan iku suwijining menungsa sing ora mikil mati. Lumangsa sampeyan urip niku mblungsungi kaya ula. Mula pakalti sampeyan sak ngisoring dramaan duwe pakalti sing angkala mulka dicandala ora ngerti ora gelem eling kalau sing gawe ula. Lip niku ulacah pelang Bratayuda niku cecok Pulawa Pandhawa niku do modal dhewe-dhewe ngeten niki pelang niki nak menganut kodrating sing kuwasa ya jeneng jeneng menungsa menika mboten ico oncat kaling kang winatan kodrat ngeten kabeh menungsa menika namung digaliske duwe kodrat dhewe-dhewe. Pandhawa kalu kula wae dikodratke kudu pelang wonten ing Bratayuda binangun. Kula kali Pandhawa kudu nglakoni pelang. Ya udah enggak apa-apa. Ngoten lho. Nglakoni mawon pelange sing menang sapa sing kalah sapa cuk. Nek wis lampung bakale keto ulasan nggo nganggo kalti sampai kok kanu Janaka digawa ngado Werkudara digawa ngado menajaupin Pandhawa randi kekuatan bener ngendikane Kakang Mas Dul Cacana Puntadewa niku arep kaya ngono niku ya kekuatane ngedapi-dapi ha kok minjul tinggal dipameli nganggo wulan tumanggal arep dicekel nganggo cokla biyuha
Apa mesti Punta Dewa mati? Belum tentu. Ica uga ngelus ngendikane Kakang Mas Dulcacana, Prabu Punta Dewa mlebu teng Cakrabiwa teng tengah-tengah ajeng dilanjak nganggo jempaling. Prabu Punta Dewa mundi Pustaka Jamus Klimasada. Mongko Pustaka Jamus Klimasada niku nek pun dipundi Prabu Punta Dewa jagat niki gempa 8,8 skala Richter. Niku terjadilah Yuparmi. Tsunami kok Yuparmi. Ngoten niku men dipikir lho sak penake dhewe ora. Terus niki pripun? Niki pripun ampun meneng wae mengke ndak sampean malah cetluk malah nglekoso. Le mikil banget malah mumet silae. Dir nun. Adi-adimu diperintahke separo ngombyong laku ning Gardopati Wersaya. Separo ngrakit gelaring baris. Toto-toto madek oneng Tegal Guru Kasitra. Nggih, nggih, ngestaken dawuh. Nggih. Mboten langkung namung wis tupada Pamandhari Sengkuni. Swatama wonten timbalaning adawu, metu njaba nembang utung ora budaling wadya. Nun Warmadal pasinan yen tambeng pengestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Swatama. Angsa nembakang piniji Sang Swatama sigra medal kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambi dawuhira dan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal wis nyarampung sang swatama ngenya kawu mring prawadya bala Gusti Nata lan Kadhiti Setya Putya Sang Swatama Turunika Parmatur dumateng paman menawi Kadhiti priksa sarta kabidhalaken sumanji-wanji bodhol mboten badhe ngujiwani yen tok kabeh padha miranti itu muli nembang utek ora pisan dandan pindho mlumpuk ping telu bodol nun marmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik budaling para wadya bala katinon saking mandrawa sigra budal lumampah ati rama
Prabu Duryudana nggone pun Kakang lawan Siadi. Dina samengko wis bisa ngrangket Werkudara lawan Janaka nadyan mung mapan ana ing ngembel. Iya. Mula aku mengkari manut marasaning Kakang Gardawati. Ayo gelak lakune prating lengkeng Gunung Sedrawuru. Ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Gandeng wis entuk palilah sing baku iso nyangking jraing Werkudara lan Janaka. Ayo Kakang Gardawati tak dherekake. Semanten datan kacarita lambaing Sangya Prasata Kurawa ingkang ngangom biyong kelawan tindak ing Senopati Ngastina Prabu Gardawati wa Prabu Wersaya ing mengajab prapteng wonten lengkaing Arga Sedrawuru datan kacarita nedha lumampah ana gandha kawusa ingkang mapan wonten ing pesanggrahan Glagah Tinunu. Pesanggrahan ing Glagah Tinunu sinten ing lenggah madharing pesanggrahan menika ta warnane garwa ing Madukara lenggih Sang Dyayu Wara Srikandi
ingkang nadyan wujud wanita parandene. Samangke wis tau tate madeg Senopati Ngrabaseng pandhita ing Talkanda Sang Mahatmurti Wara Bisma. Risajga nedheng sawetawis ngaso madyaning pesanggrahan. Dinadhep satru ing garba Raden Harya Setyaki. Datan kantun Patih Udawa. Miwah datan kantun Sangya para panakawan. Nalika semanten giduh enggalih Sang Dewara Sri Kandi Kodeng krana menggalihaken ingkang garwa nggih Radyan Janaka miwah ingkang raka satring Jodipati dereng katingal kondur madyaning pesanggrahan. Jawata gungkang amurna bumi mugi keparengan paring pangarsa paring kawula kang bisa
Mas Setyaki. Wonten ibarani ngadawu Kakang, Bu. Misi dating ngerayipun Setyaki. Sampai saya satu tonggun mengadap ngarsaning Mbak Ayu mau aku padha arjo sak praptamu di Mas. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Katobat apa tak tompo. Ora liwat pangestune Mbak Ayu wae tampan ana. Kula wingi jimat paripin dayanane ing kasantosan. Kakang Pati Udawa padha arjo nunggih Gusti Ayu. Wilujeng niring sami kula kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tompo tipus padha-padha Kakang Udawa. Prayogakno ngun mung adep ning pesanggran Glagah Tinulu. Li sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara. Kakang Semar padha raharja. Wilujeng. Niring sami kula, Ndara Ayu, bekti kula kunjuk. Iya, Kakang Semar ndak tampa pangestu tampanana ya, Kakang. Nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Nala garing prayogakno. Sampun mboten kirang prayogi Ndara Ayu. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, tak tampa pangestu tampanana Petro prayogakno. Nggih. Wilujeng niring sami kula sampun mboten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya, Petro. Bagong prayogakno. Sampun mboten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya, Bagong. Kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu? Iki enten wong keblasuk Gusti Ayu. Atau banget keblasuk piye? Nyuwun lagu. Atau banget, Mas. Iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong. Nggih, niki pun diamplopi lumayan nonton gangsal atus e. Ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja nang kene. Mboten kula ajeng ten iki mawon. Ora nganggo. Seneng-seneng kaya biasane ya, Gong. Lakone, Tru. Heeh. Lakone Bratayuda. Iya. Ora nganggo limbuk cangkek, engko lagi nembang gubuk asmara cangkeke kepanah ndase. Iya. Malah modar. Suasana peperangan kok. Ayo, ya pancen tur dasare nek tradisine ya ngene iki. Ya iso diparingi sithik ning gara-gara ning ora akeh. Aku biasane malah ora nganggo gara-gara, ora nganggo limbukan, terus lakon sewengi. Ngono ya. Heeh. Dadi lakone ora pedhot dalan, rasane men ora ilang. Rasane rasa perang e. Ha iya. Iya. Patobat apa ping ditakoni sklima wae le ngomong akeh banget, Bagong. Menang audisi. Oh nggih. Ambotan omong sampean biyen. Kuwi anggremune dinaik kelodangan sithik, le omong akeh banget. Ayo nyon ngapura. Heeh. Tenan. Hmm. Kuwi upama ndhe bojo kaya Ndara Sri Kandine wis. Wis ayu gelem gelut. Aku malah emoh ngono. Malah ngrekoso. Ayo no masalah. Tobat tobat sapa Kang Mas sapa sing merak labrake modar malah. Malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya. Ambangane nganggur. Ha iya. Ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu e, tom-tomen mripatku ki. Tom-tomen apa? Tom-tomen ledo kepruk-keprukan ning peperangan. Ha kowe ora ndelok kok. Heeh. Anggre godhok kena nggon sirah cus. Wonge langsung mati. Kanu kena panah gondodo slep wonge mati. Wah, aku nganu lho. Apa jenenge iki? Saruma. Apa? Kuwi lho sing tom-tomen lho. Zarima. Ah. Trauma. Trauma. Heeh. Mun nek tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho, Tru. Lho kok iso? Heeh, ora ana lawuhe. Tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu. Bagong, dalem.
menengok disik nggih ngertakaken dawuh nggih nggo selingan bangane senapeng sepaneng Setyaki wonten timbalan Gido penggaliku bingung rasaku nggonku ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna nggone nalika semana ngembari marang Senopati Ngastina ya kuwi Prabu Warsaya kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nanging lha kok jebul ora padha nggandhake marang pitung kasih Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Kuru Kasetro lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta nanging tinemune nganti dumugi tekan dina iki lha kok durung kondur marang pesanggrahan Matobat-obat kuwatir ngrasaku yen nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati banjur sapa ingkang bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki nuwun sewu Kakang Mbok nadyan ingkang rayipun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingguh bebasan sampun ngantos namung dumugi ing pejah nadyan dados ndeking pengamun-amun lebur tumpur kuwan-kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas kinaryo bebanten tabuk tawuring kemenangan ing pepundhen kula para Pandhawa Batu-batu-batu, aku percaya nang apa ya mung cukup sira Dimas Garba Ruji dhewe mongko wilangan ning Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang Senopati Kurawa kuwi ingkang digdaya Sekti Mahambara kuwi akeh wilangane yen to mung Dimas Setyaki dhewe apa dene Kakang Udawa kan wurunge bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas Pun sewu Gusti Ayu. Nadani ngabdi pun Udawa semanten ugi. Kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika. Kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka. Inggih menika para Kurawa, Gusti Ayu. Tobat-tobat. Ngaturake panuwun Kakang Udawa, kasinggahan mekaten. Kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sebab tumrap aku sing madeg Senopati ku ora mung para priyagung nanging klebu panakawan iku upama gelem masrake jiwa pati uripe marang para Pandhawa ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan nek kula wis tuwa ajeng napa upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa semar kene omong ora. Anakku cilik-cilik kon perang. Kowe iki mbelanono ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ora ya nganggo pikiran ora kon jur anake disorohke kon perang. Petruk kae sing gagah. Ata truk? Ngopo? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati Ndara Janaka urung kondur, ndara weruku ndara urung kondur kowe barang arep didapuk lho, Tru. Aku wa. Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho. Perang ki kowe nek karaku nang mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuangku ya termasuk berjuang. Lah, gaweane dhewe, gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satriya-satriya Senopati kuwi. Dan aku won perang aku iso apa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki iki lho iki. Kuwi beda lakon, Tru. Kebiasane kowe nek pamer kae tanganku murup abang, tamake gunung iso jugruk. Ha kene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Orang usur rasa aduh ya neng buri wae mbantu juga ke pusaka juga ke apa-apa ngono lho ora kok mbur apa-apa njur ponokawan kok kon perang batu-batu nah dan ponokawan ya di entok ke yang tak kepikin maju Senopati ah saing-saing mengke sing goro-goro sapa ayo tak takon sing nembang rambatnya rata ayo lho berkontok sapa
Apa wing alasane kok ming perkara nembang? Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Welah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot teh. Nek ora ana gareng kowe ora masalah, ora ana semar ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya? Weh, domong yo aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Kus, Roy Martin. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iki sapa. Udune ya udu Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saniki ngaten mawon Gusti Ayu, piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapi enak lenggah wonten ing pesanggrahan. Terus kudu dijogo kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten ing Tegal Kurukasitra. Lah, nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melih panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah, niku malah kaya bahaya. Ha Mbok menawa. Oh, ngono. Heeh, kuwi penting ngono kuwi, kudu siap sumadiya. Ampun melenggan ngenten iki, perang kok ditinggal lenggan iku sing ajeng maju sapa? Aja terus. Kok aku nek aku maju kok kiper ya, terus. Oh, siap, beres usah kuwatir. Wis ngono wae. Pokoke disiapke, dititip priksa kahanan Tegal Kurukasitra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng gunakake kalodhangan kudu singkirake Ndara Gusti Ayu Wara. Sapa iki to? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasana niki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa to? Ndara sapa? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung. Sri Kandi. Kuwi headset iki copot sik headset iki. Iki perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi banyu langit e. Ayo coba sik. Coba sik. Wah, nganti muni iki. Lu nglebokke jero banget, Bang. Ha, aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Neng iki kepikirane lek kabeh iki. Iki lho maksude nek lebokne nek bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung kuwi sing wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih iki piye. Aku ki ora ndek niat. Niatku ki ora sing elek madha wae. Pon nganten mawon kudu ditata disiapke perjurute Ndarawara Sri Kandi. Wanadya Yutama ngambar arum Sang Kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika Om Setyaki wonten timbalan omong dadaroke para kawan tak kira bener Dimas aja enak-enak lungguh ning pesanggrahan lagati dulu kage ketapno para wadyabala kabeh saka ing pesanggrahan supaya samapta ing gati sawiga ing diri mbok menawa ana trubusaning satra ingkang marojo saka selo-selaning garuk upayane aja mbale jani Dimas lho iki ngestaken dawuh bareng bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora saya
boten sah bongo-bongo teng mriki, bongo-bongo teng jaba kali kula mawon. Wah, sing ana iki. Awi, teng jaba. Ampun mriki. Setyaki kok kagan banjur maju nggon musuhan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora usah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang redha kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Lho iki. Buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadawan. Monggo yen ana apa-apa ing pintu manduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho nggih, ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah iki wis diaki. Lho nggih, Koko Prabu. Sopo patuko Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Pati Udawa matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojokan, geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa, apan kudu kaya mengro lakon ing kene manduk ning Projing Ndorowati kepareng paduka. Tatanan para kawulan para wadya bala aja nganti ning kesemyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingin bakal ngerangkani Petruk kantong bolong. Nah, wonten menapa menapanipun? Aku ingin tanggung jawab. Nuri, kestahkan dawa. Menari aja kekuatan, nyun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Kakang Paitu Dawa, babar pisang dudal no kang podo sebo. Ingsun kundur ngedaton, kaulo nuknun. Par madal pasilan tambah pengestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Kaya wasura ono dawa maneh. Kakang Paitu Dawa. Purna gatine paranggilan. Sang Otarso kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhalaken sangganing kelomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Palara-lara ing saming ambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa gumebyar busarane kasra ing Sanghyang Pratangga Pati. Yeah.
Bye.
katur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Katur panjenengane Maston lan para kadang-kadang saka teater Lingkar bengi iki. Ya. Nadyan mulane wulan Ramadan nanging ora kudu mandeg gone berbudaya lan berkesenian ya, Nak. Ya. Waton wancine pilah-pilah. Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Taman Budaya Raden Saleh Semarang atau TBRS Semarang kene lumantar penyari Maston paring dawuh karo awake dhewe pas wulan Ramadan. Alhamdulillah. Yo. Iso kaya ana nutrisi sing dicecep karo wiyaga-wiyaga iki. Yo pancen ngono ya, Pak. Mergo anggere wis ngancik Ramadan ngono ki wis rupa wiyaga iki kaya bokong ceret kae. Yo. Ireng-ireng ora karu-karuan kae nok. Ya. Mula penyanyi Maston nggone ngadani pergelaran ana ing TBRS iki wis udakara 270 pira maulid ngendikake aku rada lali. Ya. Ngatur menyanyi panduwun Bapak Sekda sing kepareng rawuh. Ya. Bapak saka Dinas Kebudayaan Semarang sing kepareng rawuh. Ngono ya, Mak. Ya. Maston dhewe ngaturake panuwun tanpa pepindhan dene ora lali karo awake dhewe. Ngono ya. Mumpung wanci Ramadan gandeng kene iki sing padha rawuh gegedhug-gegedhuking para dalang. Ya. Tur acak-racake gagrag Jawa Tengah mula awak dhewe iki ming kinarya bumbu no. Ya. Bumbu gagrag ngayujan. Jane nek diarani gagrag ngayujan kowe iki ya ora ngayujo. Ya. Wong cature wis cara ngetan. Ya. Ya ming keprak karo sandangane karo wiringane sing cara ngayujo ning pancen tak jarak. Wong nyatane saiki ya bocah-bocah kuwi sing dikeblat ya awake dhewe, yojo ya ora, solo ya ora, wis melebur dadi siji, wis ora ana pilah-pilane. Ya, buktine. Buktine piyayi saka Solo Gusti Bendoro utawa Gusti Denowo, Benowo. Benowo. Oh iya Benowo. Denowo iki buta. Gusti Benowo rawuh mrene. Ya. Tegese arep awake dhewe cacane cara ngayujo ning panjenengane seneng karo gagrang ayujo mulo adu-adu saka pengging kono di anu tekati rawuh mrene nok. Ya, matur sembah nuwun Gusti kepareng rawuh. Heeh. Saka Kraton Solo. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kabeh wae penggemar wayang ana ing laladan kutha Semarang, PWKS Semarang. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene bengi iki saka UNES uga no. Ya. Saka UNES jane kowe karo aku iki tau sowane ning UNES dek jaman kelir loro karo Adi Nilanang Sigit kae. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh, lan kabeh para kadang-kadang pepundhen pinisepo pecinta budaya ana ing taman utawa Taman Budaya Raden Saleh utawa Teater Lingkar. Ya. Penonton yang kini penonton sing wis terbentuk. Ya, pancen ya wis pirang-pirang. Pirang atus ping pira wae nok. Mula bengi iki kejaba mekarake budaya wayang teng wigati, ayo nglerengke pikir, ngademke swasana pasca pesta demokrasi. Ya. Iki dadi kaca benggala cilik-cilikan wae nok. Ana ing wayang kene iki iso padha lungguh jejer tumpang dengkul paribasane, suksukan paribasane. Rong kursi dinggo piyai loro kuwi rung karuan ngerti do jagoni sapa ning ngatane iso lungguh jejer ora ana rasa diyodinia ora ana rasa kepiye-piye. Ya. Mula bengi iki wajib disyukuri. Panjen bener ngono ya, Mak. Iya. Dinggo ngisi wulan Ramadan iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Terus intine apa? Intine ya meng aku matur kaya ngono kuwi mau nok. Ya, matur sembah nuwun. Tanpa rombongan saka Yujo. Rombongan saka Yujo ya wis mbuh kaya ngapa tutukane sore mau wis di apa wiwiti saka Sanggar Teater Lingkar. Ya, dalang-dalang bocah-bocah wah wis ngedap-edapi kok nok. Ya. Mula nek nang kene iki kudune cermat. Cermat tegese sing rawuh mrene iki para dalang-dalang sing luar biasa. Sabetane ya elok. Ya. Cature ya apik. Mula kudu iso liwat melipir. Tegese liwat melipir. Awak dhewe kudu iso ngaturke sing beda karo para
gegeduk-gegeduk sing rawuh nang kene. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Nek ngayu-ngayu iki sing dipethingke apa ya wis kuwi diaturke nang kene. Ngono ya, Mak. Mula ngaturke panuwun tanpa pindhan. Muga-muga sakwise pasca pesta demokrasi kanton ayem, kanton tentrem nir ing sambikala. Ya. Terus iki mengko bubare jam pira? Ora nganggo sahur bareng. Ngendikane Maston jam 2 wis apikno. Oh iya. Kene iki ora kudu biar padang ora. Jam 2 setengah 3 wis apik terus sahur bersama. Iya. Indomie godhok. Ha iya. Anane ya ayo warung sebelah wis rame-rame wis gayeng ora jamak-jamak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Heeh. Ayo ngaturke kepergilane sinden-sindene awake dhewe lan kanca-kancane anake dhewe. Upama ana kurange nyuwun gunge samudra pangaksami ya, Nak. Ya. Ya jarakan beda ya wis ora apa-apa. Ngono, sinden sing tok gawa eneng pira iki? Hah? 7. Ya. Ada ketutupan kok ya. Ha iya. Masa aku tak delok ngene iki wis padha ning kok kok tetep beda to iki aku. Iya, ya wis ora apa-apa. Ana sing nutupi, ana sing ketutupan. Ya wis ora dadi ngopo. Ayo bentuke dhewe-dhewe. Iya. Ya pancen bener. Heeh. 7 sing tak aturake Mbak Orisa. Ya. Terus Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ki sinden sing lagi dadi viral ning YouTube. Ya. Elisa Orkaro nomor lurus kok aku. Oh, ngono ya. Nanti Gusti Benowo iki nang ndi sik takoke Elisa. Ya ora apa-apa, saking nggone dadi penggemare. Lah iya dheweke panjenengan iki nganti dheweke. Panjenengan iki nganti gumun. Kok iso kaya ngoten nggih, Mas? Telepon aku nganti 30 menit sak jam. Kok iso kaya ngoten iki? Sampeyan biyen le bentuk pripun? Lah nggih asal mawon kok dilarat keparengake dening Gusti entuk kanugrahan dadi viral. Ya wis disyukuri mawon Gusti. Oh iya. Terus jejere jajare iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Sing saiki lagi mangkat wingis pirang-pirang panggung ora mangkat mergo ibuke sedo. Ya wis ora apa-apa aja diketune. Sing jeneng ana iki bali ora ana, kabeh bakal nglakoni, kabeh bakal nunggu giliran. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Terus Mbak Ayu Purma Lestari sing agem kacamata. Ya. Terus Mbak Neti, terus Mbak Wahyu Krisnawati, terus pinggir dhewe Mbak Prastiwi. Ya iya. Kae kejaba sinden ya iso digunakake minangka dadi sound control. Oh. Mergo nek sound control apik iki JBL, nek kae JBT. Ha iya. Sak dhuwure JBL. Nek muni kemersek kae lho. Ha iya. Ya wis ora dadi ngopo, Mak. Matur suwun. Ya, ayo. Sak durunge mengko awak dhewe ngaturake gustine kena ngapa kraya-raya rawuh mrene panjenengan iki minangka dadi sesembahaning para piyayi sak Jawa Tengah. Lah iya, Gusti Denowo iki mau ya Benowo. Gusti Benowo. Ya. Ayo diwiwiti dhisik. Ya. Sing kepareng nyekar ndak suwun. Ayo nok. Aja nganti keri awak dhewe kudu ngaturake gagrak Semarangan. Iki ning Semarangan, Semarang iki duwe maestro panjenengane. Ya kuwi ingkang winantu ing pakurmatan almarhum Kinarto Sabdo kuwi karyane lebih dari 800 karya. Oh iya. Nek ora di elingke, nek ora di apa unekke mengko ndak kalah karo Gembus Asmara. Ya. Gubuk-gubuk Asmara. Ya. Ayo diaturake. Ya, sapa? Wiwit saka Mbak anu sik sapa Mbak Orisan dhisik. Ya. Men ngaturake. Anu Mbak, apa pelok barang, pelok barang. Ya. Pelok barang, pelok barang. Engko tibake sarung jagung. Ya. Anu bawane dandang gula banjet. Ya. Ya, hati-hati ora sembrono. Ya. Siar ke RRI Semarang. Ya. Uga streaming channel-e awake dhewe, channel Dalang Sena streaming. Oh, ngono ya channel-e ganti. Biyen pertama aku
duweni YouTube kuwi channele PWKS Live ning saiki tak ganti Dalang Sena. Wah, ngono ya, Mak. Iya, saiki saben dalang do gawe channel. Wah. Ya, perno Dwi Jolaras Indonesia, Kuntadi Channel, Sigit Channel. Ya. Oke banget ya, Mak. Oke banget. Sing rumetu ming Denowo Channel. Ya, mangga Mbak Arisa. Iya. Lamun bisa Mbak Ayu mikir Mbak Orisa men ditembangke sarung jagung. Yo. Bukane Bonang, monggo.
matur sembah nuwun wis diawali nganggo tembung enam tembang sarung jagung. Ya, ngono ya, Mak. Ya, iki tamu kehormatan supaya paring pangandikan. Ya, sapa? Gusti Benowo. Kirawuh adoh-adoh saka Surakarta tekan Semarang kene. Ya. Kersane arep apa? Ben paring pangandikan karo para lenggah Sutresna budaya. Monggo Gusti. Tembang kese ya. Rasaku sewono kaya kune yang gagaku jae wono lan kaya kaya. Monggo Gusti. Iya. Ora gek jumeneng. Iya. Gusti Benowo kanugrahan lho no putra Nalindra Gunggunatara bareng rawuh mriki. Iya. Sugeng dalu Gusti. Sugeng dalu Mas Seno, sugeng dalu Bu Cangik. Panjenengan menika tebi-tebi kaya ndadak rawuh mrene lho. Mirsani wonten streaming kemawon saged. Kula mboten saged nyetel kok, Dik. Pripun? Mboten saged carane nyetel. Lho, niku niki niku jaman globalisasi lho, wis media kabeh kudu iso kaya ngoten. Pun kersane mawon. Zaman globalisasi kersane mawon. Sing penting kula saged ningali YouTube panjenengan niku pun seneng. Ngaten Mama Seno dados saderengipun salam budaya saking kula kagem panjenengan para pandemen budaya ringgit purwa khususipun dalu menika ingkang sami kersa rawuh mirsani Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta. Hadiningrat. Tepuk tangan kagem beliau. Lakar Mas Seno menika sawek dados dalang ingkang in naik daun turta dering dangu amargi gangsal taun kepengker beliau nuwun sewu bukan siapa-siapa. Nggih. Duka tiba-tiba melejit menjadi seorang dalang yang sangat terkenal dikarenakan memang beliau nuwun sewu sejene turun dalang memang sangat piawai untuk membikin satu lakon-lakon yang kayaknya bukan lakon baku nggih Mas nggih. Carangan Gusti. Lakon banyak carangan tapi bisa menarik dan nikmat untuk dinikmati oleh kita semua. Tur sampun kundang bilih dalang saking Ngayogyakarta menika biasanipun pancen dalang ngelucu-lucune setengah mati. Ini ngampun mati lho Gusti. Setengah mawon. Elok saestu dilalah wonten YouTube dipun sarengi kalian ingkang wonten wingking kula menika sanes tiyang Jawi saking Sulawesi ora ngerti basa Jawa ora ngerti apa-apa ngerti-ngerti dadi dalang sekolah ning Jogja rampung S1 ne nutuke sekolah S2 psikologi luar biasa ini orangnya Mbak Elisa Ortarus Alaso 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 Alaso. Wong Sulawesi yang nembang suarane ngalahke wong Jawa. Luar biasa niki apa ya mbisik kenjingan. Leluhure pesindene awake dhewe mungkin apa pripun ngaten nggih Mas Eno nggih. Wah kula dhewe ora ngerti niku kula ya mung nemu kok bocah niku. Iya. Katimbang wirawiri ora genah turun dalan ngoten. Mboten perkawisipun kok piyambakipun menika lulus sarjana pedalangan kok bingung neruske nang psikologi terus kok takoni jane kowe iki arep nendi to sa? Saya itu bingung ya Pak, wis kowe ajaro nyinden melu aku, wis malah entuk duit. Lah mung mergo ngoten iku. Iya. Kula nek perkara turune wong seni napa mboten kula radong.
Nggih mangke pun dangu to para penonton rak kepengin ngerso, anu ngertos. Dados ngaten. Kula mlebet kula sawek sepindah menika Mas Eno mlebet wonten gedung menika. Ini kalau menurut saya sangat tidak layak. Dos pundi kersanipun dos pundi? Kalau untuk menggelar sebuah pertunjukan yang besar apalagi rutin dan sudah sangat terkenal tidak hanya di wilayah mriki Jawa Tengah namun sampun terkenal ngantos dumugi pundi-pundi. Nggih. Kula badhe usul kalian Pak Gubernur supaya gedung ini segera dirobohkan. Diganti joglo atau gedung yang baru yang sangat megah dan besar karena ini kota Semarang. Cocok nggih? Saya itu kula mangke badhe usul kula wau dilalah Pak Sekda madosi kula sampun kundur dan janipun kula saged matur kula wau ini ndak layak ini di Semarang kayak begini ini. Niki wis zaman Jepang niki. Niki kudune ndang dirobohke diganti gedung sing megah amarga halamannya itu sangat luas dan besar. Jadi bisa menampung nanti ribuan orang kang saged rawuh wonten mriki. Nggih to? Nggih. Lah kok masa Taman Budaya Jawa Tengah sing mapan ning Solo wae gedene ora ilok menungso kok. Malah kene sing Semarang iki apa ngene iki? Luar biasa, wonten mriki kok penake mung ora kodanan Mas Eno. Nggih. Ning nek panase jan karo neraka jahanam men panas mriki. Saestu mboten mboten mergi menika. Nek jane wau mboten panas ning krana panjenengan rawuh Gusti. Ora penak tenang. Kula niku kroyo-royo adoh saking mriku gandeng liwat jalan tol itu hanya 45 menit Mas Eno. Nggih leres. Nggih kula arep ngopo to ya iki teng-teng atimbang malam Jumat wong ya ora tirakat wancine poso. Nggih. Mas Eno krungu mayang wonten mriki. Terus kula ngejak niki Bagong niki. Niku kula paragi Bagong saking kula niku penggemar Bagong njenengan. Nggih. Lari kula niki kula paragi Bagong. Yo Gong yo. Yang Semarang nusul Mas Seno, kowe ra seneng banget toh. Niku saben dinten niku kalian kula ningali YouTube panjenengan niku. Bendinten. Nah. Model wayangan panjenengan niku sedang dipelajari, Dek. Oh, iya. Sebetulnya kekuatan wayangan panjenengan itu terletak di mana? Hmm. Ini yang baru kita cari. Kata sing kepengin niru, Dek. Nggih. Saking daerah wetanan niku model wayangane panjenengan. Contone niki kanca kula. Haji Joko Sunarno niki. Mas Joko nggih. Sunarno nggih. Niku blas mboten nemplek malah wedokane sing nemplek. Wah, wis payah. Niku wayangane kados jenengan niki kok, Dik. Niki lho, niki ngai kuplok niki dalang niki. Niki sanes mudin. Niki ni dalang kanca kula niku. Niku saking Karang Gedhe Mboyo Lali. Niku. Niku nalika kondange kados panjenengan 1 bulan 30 hari kadang lebih diwakilke teng kanca niki lho menungsane niki nggih Mas Joko Haji Joko Sunarno niki wonten pundi-pundi mesti rawuh kok nggih lah niki ajake napa roe sing nanggap nemplek ngene panjenengan napa pripun aku ora mudeng nggih rekake nonton malah kesedot dateng panjenengan wis mutar kene delak-delak. Niki sak menten niki ajeng kepengin ningari Mbak Elisa Orkarus Alaso dari Sulawesi yang sedang viral wonten YouTube luar biasa niki piyai niki mung kuru lho jane gedhe nggih nggih niku kaya ngoten Elisa anu jek lenggah jejer gustine kuwi arep kon ngopo lho ayo panjenengan rawuh mriki Lady anu paling ora niku ya panjenengan paring pangandikan yang luar biasa itu yang sedang viral Mbak Elisa yo Mbak Elisa nggih kula anu ken mandap wates lenggah jejer. Ya, gimana? Cocok gak? Hah? Cocok gak nih sama Om Gustine? Cocok. Yes, sapa-sapa? Om Gustine. Nek Gusti yo Gusti ora nggo Om. Gusti aja. Mboten napa-napa Mbak Elisa, memang panjenengan wajar kalau memanggil saya Om atau Pak karena usia saya sudah mendekati 70 tahun ya. Yeah. Jadi kalau panjenengan nyeluk kula Pak niku wis ora masalah. Nggih. Yang bisa Mas yang juga enggak masuk ya. Jangan. Mas. Yang Mas ini Mas Ton, ini Mas Ton. Nah. Kok bisa Mas Ton ya? Lah nggih to. Nek Mas
sa gram ki 600 lawe. Nek Mas Ton yo berarti yo akeh tenan larang iki, Pak. Iya, Mas sak ton kok yo. Ya wis mulai banyol niki. Are ngeten iki pun prewangane pun mlebet. Iki ket mau onten kenjingan, kelebonan roh, prewangan iki akeh. Akeh apa to ning kene setan-setan iki? Ki benowo yo dadi denowo. Ojo. Ki yo bener iki berarti nggone iki kudu diambroke, dadekke sing luweh megah meneh. Paling mergane iki mbiyen dinggo kebun binatang niki lho Gusti. Oh nggih to. Nggih, niki riyen kan be kebun binatang, dadine kudune dipugar meneh ben keren iki saking lemut-lemute. Betul. Awet saking pemujine awake dhewe kali kanca-kanca saking Ayogyakarta. Mugi-mugi ya. Usulan dari para seniman se Jawa Tengah nanti saya tak matur, tolong dibikinkan surat. Aku tak matur karo Pak Gubernur. Iki benang dibruk kene mboten dibruke mengke angkat udara tak kon ning ngebom mriki mak dadi. Endang amblek, endang wis nang digawe gedung sing anyar niku. Nggih. Nah, Semarang kok gedunge kok ngene, ibu kota lho. Kota lho ya. Ya. Tapi keren bisa mengadakan wayangan secara ajek. Niku sing kula gumun niku, nggon kaya ngene nggih to, gembrenggeng suarane. Ning 28 tahun Mbak Lisa. Iya 28 tahun. 28. 28 rek. 28 ya. Aja 28 piye. Ya nek kleru meneh 28 kalih 28. Kowe iki omongan ro Gustine kok ngoko iki piye? Mboten napa-napa. Kersane mawon. Kalih 28 nggih. Mboten. 28. 28. Kalih 28. Lha basa kramane napa 8? Walu boten wonten basa. Wonten Sabto? Oh, Sabto. Sabto. Sabto ki 7. Oh, Sabto ki 7. Oh, salah Gustine. Sorry. Kula niku cedak niki dadi kupiur ndang kula, Dik. Sabto salah. Jing mleh nek adeng delok wayang suntik riyen, Gusti. Nggih. Cedak wong ayo ndak sing malah ngelui aku wis modar iki. Jangan Georgie, Gusti santai aja. Ini soalnya jangan aku petok, berarti nanti maklumi aja. Apa? Petok aku nih, dari ini rodo dimaklumi. Makanya nih jajar aku mesti ketularan petok, met sebune. Iki lho lagi ono sinden ngunek ke petok Gusti lagi iki. Iya. Wah ngeri kuat tangguh lah Gusti. Teng Semarang niku jajanan pirang-pirang dek. Nggih. Sing paling enak niku iwak asu. Wah ada di sini masuk. Nggih. Oh, iwak suno. Woi Mas Seno, Seno Nugroho. Kok diwak bareng Pak? Ya gue lagi dalan aslinya gue. Loh? Mengelok ya aku Seno Nugroho. Ya. Ora, ket kapan saiki iso diiwak bareng kok? Ket kapan gasmu? Tak kira. Jadi salah satu jenis kuliner, seso tak gawe vlogku ngiwak Seno Nugroho. Ya, aja percaya omong ngendikane Gustine to. Sono iki kire. Oh iya. Ha, kuwi entuk-entuk wae sing sak liyane agama Islam, nek sak agama Islam ora kena. Saya iki Ramadan. Nggih. Kula ugi ngaturaken sugeng nindakaken ibadah siam utawi poso. Nggih. Dateng sedaya pemeluk agami Islam, mugi-mugi barokah kagem panjenengan sedaya. Amin. Mas Seno, pripun Gusti? Sudah saya usulkan kemungkinan kalau bisa model penggabungan darang dari Surakarta dan wilayah Ngayogyakarta apa dengan Banyumas. Jee. Nanti dibikinkan wadah sendiri. Jee. Biar tambah besar, tambah rukun. Mengko ndak dikira darai dalang wetanan darang kulonan ora rukun wong nyatane panjenengan mayang tekan dindi tak susul Madiun lho Mas. Kita Medion ki ya ados engko sala kula ya nusul ningali panjenengan saking dene kula niku kesengsem niku wiwit jaman Pak Adi Sugito mbiyen niku janjane. Nggih. Nggih. Bapak niki dalang Pak Suparman ya? Ya Superman. Hah? Pak Superman. Ora rak bandem rek cengelmu. Kan basa Inggris. Basa Inggris apa? Superman. Oh nggih bener Dik, Superman. Iya Superman. Ni Pak Seno juga bahasa Inggris. Say no, say. Lah bedane karo no, Pak tidak. Suparman karo Pak Superman apa Dik? Nek nggon apa nyandang nganggo nek nyandanganku nggon. Mang takon Elisan niku lho ora. Piye? Kula ra wani ngomong Superman terus Superman. Nah. Paling no
cawete beda nek cawete Superman nek dineng kene ngarep om niku cawete abang Superman kuwi dineng kene ngarep katok sikil lagi nganggo cawet tapi nek Superman yo ora bareng sarune nek film lagi ra popo kula wis tak tabah-tabange kok Gusti. Wong tuaku bendino anggere ruah tak kirim donga nang kene mung dicawet-cawetke. Kang kaya Pak Superman adalah seorang hero. From zero to zero to hero. Sekarang kan Pak Seno terkenal juga gara-gara Pak Superman. Gitu lho. Jadi super, jasa. Ora Superman. Enggak, beda. Superman. Superman. Nek cara Jawa Superman karo Superman kuwi beda. Oh yes, nek Superman cawete ning jaba. Yo yo yo. Nek Superman sok koloran kok. Eh, wis piye? Puas kowe, sah puas. Saniki saene diteruske panjenengan kali Mbak Alisa, margo yen panjenengan kali Mbak Alisa niku kompak banget, Dik. Mpun mesti der, mesti ger. Nggih. Kula nonton bola-bali teng YouTube niku guyune mboten umum saya nek pun ngantek dalange sing ageng kaca tinggal niki kepoyo-poyo, Dik. Niku luwih hebat. Niku luwih hebat melih. Sing pundi, Gusti? Niki lho sing ageng kaca tinggal iki anggere panjenengan banyol ngantek kepoyo-poyo. Wong niku teng YouTube ketok nek teles kok. Ya mboten nonton kok ya sampean niku. Ketok kok nganti netes-netes kok. Mboten. Nek melayu teng kamar mandi pun tek teng dalan niku bola-bali. Tadi kepoyoh melayu, waduh, barang tekan kamar mandi, oh wis entek ngono. Iku bola-bali. Ya. Ya, kamu sekarang sama Mas Eno, aku tak duduk di sana nonton. Ya, enggak okay. Ikut nyanyi dulu. Mboten usah. Kula ngrungokke suarane jenengan Pangkur Semarangan yang viral luar biasa, Dek. Oh, saya kagum, betul-betul kagum karena yen panjenengan orang Jawa aku ora kagum. Ning gandeng panjenengan iki wong Sulawesi kok iso iki apa? Sik tok. Ibu njenengan pun dari sini. Mana? Aku ibuku ki campuran dari sekolah Lambelu. Dari Lambelu. Lambelu. Om Gusti sekolah Lambelu. Boku sekolah Lambelu. Modar ora we. Lambelu itu daerah atau lambe saya? Daerah. Daerah kuwi ini. Daerah. Itu masuk wilayah Sulawesi atau Sulawesi Nusa Tenggara? Tengah. Sulawesi Tengah. Iya. Yeah. Bapak. Kontoli-toli. Hah? Kontoli-toli. Munimu sing rada jelas lho, nek mung krungu nggon mburi tok ra penak lho kuwi kok. Kau nyetake sak, saka ngendi? Saka toli-toli. Saka toli-toli. Toli-toli apa toli-toli? Emangnya ada bedanya toli-toli karo toli-toli. Nah kalau orang Bali kan gak bisa bilang toli-toli, toli-toli. Ditekuk ya? Iya, toli. Toli-toli, saka toli-toli. Ya manut, saya bocah sitok ini. Jan sembrono tan nggih. Pun pokoke Mbak Elisa hebat, sukses. Nggih to berkah kagem panjenengan. Dilongkas tukau motor mabur. Matur nuwun. Matur nuwun kula mandhap Mas Eno nggih. Nggih. Ya sah. Dawe gustine diestokke Pangkur Semarangan. Ya, ini aku kembali ke tempat duduk. Wis nang kono sik wae ora apa-apa, ora masalah. Ning kene aku sikile ngene iki. Ora apa-apa. Nanti sesuk-esuk wae lancar ngene iki. Heeh, wis karepmu. Ya. Ya. Oke. Jumeneng ya ora apa-apa. Ya, men padha preso. Iya. Napa Jumeneng napa Lengka? Jumeneng ya ora apa-apa. Oh, ngadek. Ya, sari. Khusus kowe bae. Heeh. Ngadek. Pangapunten nggih. Mingkar mingku rengo. Jawa suarane apik. Ya. Akarono. Martir.
iki ngati-ati. Sinawang ras. Yo. Sinawang. Yo, terus. Ketok sirahe terus terus wis pa lahir pak kok malah kaya wong bayen iya ngeden ngeden iki sing tapi sing metu sing burine Sinupa Sinupa Sinukarta Mreh Gretarta Pakar Kinarto Sabdo, menghormati Kinarto Sabdo. Iya. Iya ngerti karyane Kinarto Sabdo. Oh iya dong. Pancen yo. Dipelajari. Iya. Nek Nyidam Sari karyane sapa? Nyidam Sari apa Mantos? Pak Mantos. Mantos. Nek kuwi apa kuwi karyane sapa? Aca Karawarsito. Pinter. Burung kakak tua. Nenek ngopo? Nenek sudah tua. Burung kakak tua kok karyane nenek sudah tua. Yo, diaturke. Monggo mawar kuning, yo. Ah!
apa? Matur sembahduan sampun gel. Omongane ora cetha nyentak-nyentak. Iya. Mula seprene ora ndiyang. Iya. Mergane iyange mumet sirah yang mriki. Omongan ping disentak-sentak. Ya, isih jomblo to. Isih. S2 isih jomblo mongko ya pinter golek duit. Iya. Ya mbok menawa cocoke neng kene sapa ngerti iso cocok no dadi jodhone. Iya. Ning siap-siap stroke. Iya. Kok siap-siap wae wis to, kok digetak-getak tenan mungsuh dhek. Iya. Ya nak, ya. Ora kaya adat sabene iki waton sithik-sithik ning kabeh mlaku. Lakone ya tekan paripurna. Iya. Yen ana pamundhutan lakon kudu diaturake ning goro-goro isih kobet isih okeh nak. Ya ayo tak dherekke mak. Ayo nggih. Tansah marmamaring sukma. Sinuk maya winayu ing asebe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjing wonten ing daton negari Ndarawati. Ora teka toya kaya mangkon ing mapan wonten sak jawining negari Ndarawati Mandura Petruk Kanthong. Arabati tuwinares swara kresna kalangkung tresnani ro marang diabanon oh marang diabanon sinawi oh wah panus maning jajalan. Wah, kaya ini Prabu Ndarawati menaik kelodangan karo Petruk Kanthong Bolo. Lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora mbelani marang kadange Werda, masa jain dombani karo Petruk Kanthong Bolo. Petruk, kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani dadane Ratu Mandura yo, aja tinggal Granggang Corong Prayu tandang ana Nata Mandura kanengan. Iku aku nampa dukaning Priyagung Ndarawati malah salin perkara. Monggo aku dipasrahke Kresna Prabu Ndarawati Petruk nek kowe iso gawe padhang penggaling Nata Ndarawati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah sinur Mandura Petruk Kanthong Bolo nantang karo Nata Mandura. Monggo Petruk iki ora tau ditantang karo wong. Aku iki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petruk iki do wedi. Lah kok sinur Mandura kok ora ndelok karo blegere Petruk. Ning nek tak waneni nek nganti sinuwun Ndarawati duka Petruk. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndarawati. Iki mergane matimu senjata cakra tampan ana. Des. Klepek. Modar. Nek sinuwun Ndarawati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndarawati. Ndara Setyaki nesu Petruk. Gawe geger negara Ndarawati wani karo Koko Prabu Mandura nyotam panono gada sing kuning terus glangsar
mongko gadane Doro Sengcak iki tamake segoro asat, tamake gunung jugruk. Padha gadaku. Gadaku nek tak tamake gunung blek ngono mesti jugruk iwo nengen. Asli kuwi tenan ora dora. Ampuhe ya padha ning ya kondang gadane Doro Sengcak. Iki nek aku ora matur sinuwun Prabu Kresna utawa Doro Setyaki. Monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petro kantong balang aja tinggal glanggang corong mlayu wani karo Nata Mandura ayo kembalono. Ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sak negara Darawati Petro ora wani karo sinuwun Mandura. Apike karo kudu matur sinuwun. Pundangu Den. Ya wis sawetara. Berarti mireng lek kula omong wau ngerti. Apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning? Ki kembar, Gus. Kembar tegese piye? Kembar iku gedene nggih semonten niku. Sak godo sampean. Apa ditamakke gunung jugruk segoro ya asat. Weh. Ha sampean tak ming gunung siji. Kulo niku gunung pirang tak blek. Ambruk kabeh, yakin. Nih tenang, yakin sumpah. Sing terakhir Gunung Kemukus mboten ambruk. Wong edan. Petro, Nun. Kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura. Nek entuk palilah kula wantun, nek mboten entuk palilah. Kula mboten wantun mergo Petro niku mung kawula. Nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Darawati, weh dosa napa sing ajeng kula sandhek. Aku wis nampa ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Darawati. Nggih. Setyaki, awat-awat ana Petro. Aja mbok pengen Petruk wani harus sinuwun Mandura. Mergo saka batinku wis ngerti ing gawe peteng negara Darawati kuwi sinuwun Mandura. Mula Setyaki kowe awat-awat karo Petruk yen ana lelakon sing edapi-dapi matur karo aku. Dadi entuk, entuk nyuwun pamit. Orang ilo karo gidekmu, orang nyawang karo cengelmu. Kowe dajate ngaceplek, kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur ponokawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura, iki kadange Redha Yai Prabu Darawati. Lah kok dadi aku tok gawe pirang nang ngarepe kadangku Taruna Yai Prabu Darawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan ngendika kaya ngoten niku niku ora iso dirungokke ming seruthok tul treble tok. Niki ruangan ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembuk sing apik. Kowe ora usah dadak ngrembug perkara iki sing apik-apik. Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku dewane karo Petruk. Monggo kowe nyawang ora ning ngarepe Priagung Semonake. Nayaka Punggawa Darawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petro wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, aja ndodok. Aja ndodok nang arepe Nata Mandura. Nek pancen kowe wani, ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok teng grobyak? Aku nggawa rombongan kok, Mas. Petro nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petro. Sampeyan ngunaki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lenggah sing apik, jumeneng sing apik. Ayo lungo. Piro? Loh, dapure. Get-geti ora. Lenggah. Nah, ngoten. Lenggane wis sing apik. Malang keren ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan wau ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg jejeg karo Nata Mandura. Kula wis ngadeg. Lah kok malang keren? Wong wani niku ora ana wong tantang-tantangan kok ngapuran seng. Ngeten niki. Wani karo aku. Ngaten ora dadi. Kudu ngenten iki. Yang ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu,
niki janjane perkarane ming sepele ning panjenengan mang gawe angel. Lho, sing gawe angel iki kowe? Mboten, lho mboten gawe angel. Sekar Wijayakusuma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Durawati wis bener. Nek sinuwun Kresna mboten kersa ditilar teng negari Durawati kudu melu Sekar Wijayakusuma. Mergo Sekar Wijayakusuma menika panggesangane wong sak donya sing mati durung winanci iso diuripke meneh nganggo pusaka Sekar Wijayakusuma. Nek sinuwun Prabu Durawati ketelan Sekar Wijayakusuma niku wisnune ya bakal ora ana dayane napa-napa. Mila sinuwun Prabu Durawati ngersaken ugi rawuh teng Mandura. Lah ming perkara kaya ngono kok sampean manggawe angel. Sinuwun Durawati ora kepareng tedhak dhateng negari Mandura. Sinuwun Durawati paling dalu karo Petro. Nek sinuwun Prabu Kresna ora dikeparengake rawuh teng negara Mandura, Petro sing ajeng rawuh teng negara Mandura. Wah, diapure. Ming derajating ponakawane kok rawuh. Lho, wakil ratu. Wakil ratu. Gusti Denowo. Lambemu ora. Gusti Petro. Gusti Petro, Gusti Petro. Sampeyan niku nek nesu ora sok guyu to. Sampeyan niku nek kula mantar guyu to. Ayo, ayo, ayo. Ora wae. Ah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Nek ngampet watuk. Petro, aku ora trimo. Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Sapa sing ngalang-alangi nata Mandura ora Pulo Dewa? Rawe, rawe antas malam-malam bakal tak putung. Lah, niki tegese kriwikan wis dadi grojokan. Sampeyan memaksakan kehendak. Sampeyan memaksakan kekarepan sampeyan. Upama sing mepalangi sinuwun Prabu Kresna ora ngaparangake Sekar Wijayakusuma, tegese Yai Prabu Kresna mentala karo Baladewa. Mentala nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya mengkono kuwi aku ora bakal ngajeni karo adiku lanang. Nah, niki tegese sampeyan wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Pun sani ngeten mawon. Sekar Wijayakusuma mangguta ning Petruk melu. Ora. Aku melu. Ora. Raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Nek ora entuk, kula ya ora ngetoke Sekar Wijayakusuma tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku. Lho piye ta iki? Wis ket mau wani. Nek ora wani kula tenan meneng, Mbah. Ayo genah wis langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo Baladewa. Wah, wis iki kata-katane terlalu banyak. Kula mboten seneng kanca niku. Lho, nek wani karo negara Mandura apa kira-kira kowe bisa ngkuli kadidene negara Mandura Prabu Baladewa. Pripun? Petruk kok gak dikuli. Yen kowe wani karo Nata Mandura apa kira-kira bisa ngungkuli kadidene ning Baladewa? Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tan kena kinira. Giri gunung lusi cacing. Kala mangsane cacing niku iso tekan pucuk gunung mula josok ngembe karo wong. Dipresani piyai semene. Nek nganti sampean kalah karo Petruk, isin. Nek Petruk kalah karo sampean, biasa. Mergo Petruk niku ming batur, ming kawula, ming ponokawan. Mula nek kowe tok ditanting wani apa ora? Turah wani. Yang panjang manik Nata Mandura jauh Melayu tebak dadamu kena margani patimu sampean ngejak gojek kulo ladiritin kulo buatan ajeng manik harus sampean gethok-gethokan ngejak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik montrot ibathuk. Weh, lah Petro ki wong tuwa digawe wirang. Tak kira nek ngejak gojek sampean tenanan nuwun sewu lho den kula nek waruh karo sampean Ndara. Nyuwun pangapunten. Thank you.
wahai iblis alat. Gelut wong desa ning ngenten iki. Mriki niki sing do pentas niku perange apik-apik. Ning dereng ngenten sing perang mubeng-mubeng ngenten. Mula adik kudu iso golek celah. Ayo, Petro Etan iki bletokan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak mlene niku kandang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Ora tak letoki telek. Wes artuman wae. Aja, Petro Etan iki aku tak mau digulung ngene wae, semen digulung. Ha nek ora digulung trimpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petro, mati aku. Ucap Bacarita nalika semanten. Eling-eling wujuding ora Petro kantong bolong parandene pono ing paningal. Ngerti sak durunge winarah. Awas paningaling batin ora Petro kantong bolong dakwa benata mandura panjalmaning satru. Ginulung dening Lurah Petro kantong bolo. Ijal wujude nata mandura perjineman setan godo lumayan nggih. Dedya kala Jaramaya. Wah, mati aku. Moto batinku ki cocok. Mula aku kok jejer sini ono mandura kok parfume kok ora kaya biasane sini ono mandura kok ambune batang. Oh, lah panjalmaning mungsuh lah kok malah gendruwo kaya ngono ya. Eh, ning nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani sini Prabu Ndarawati. Wah, ora iso ngandhake nang ndi bapakku. Ayo, bonto dening aku kowe. Aku tobat Petro candhak ora. Sapa? Aku abdi ning Pandya Petari Durga, Ditya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Aku tadi sinuwun mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Ndarawati. Aduh, Petro aja, Petro. Aku kapok, Petro, aku tak melayu. Melayu, melayu piye rung entuk pengadilan kok melayu? Gus Ndara Setyaki mangan dika karo Sinun Prabu Sri. Duh sapa ya mau ya? Prabu Sri Uneng. Wah cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho asline nata mandura kados ngeten iki. Ndara Setyaki. Setyaki iki nek dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembruduk. Gus, Ndara Setyaki. Mangan dhek karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjalmaning nata mandura menika. Si Jaramaya. Anak buahe. Sapa mau? Sapa? Bedari Durga. Betari sapa? Wah, lalen.
Bedari Durga. Nah, Bedari Durga, sinuwun Darawati diaturi tindak mriki. Gus, panjenengan yo. Mbok sok meneh nganggo dehem. Utawa ngono. Man ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Inggih sinuwun. Sedaya kalepasan kula. Aduh. Aduh mati aku. Petruk, Nun. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok Jaramaya. Nggih. Aduh. Aduh. Aduh Petruk, lah iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten apa-apa. Niki lho mang mes padake lho. Petruk aja edan. Mboten edan niku ora ngopo. Oh, iki koprok watu muter. Wong ora dikapak-kapakke kok. Inggih. Eneng apa Jaramaya? Kepala bujuk atur. Aduh. Petruk engko tak totok tenan lho kowe.